Lah sing ngongkon ngono lho. Maksudnya jare si kleru. Wis sing umum ae Kon ganti nyi. Mbak. Umume wong wedok, Mbak. Saya Mbak Liti. Saya Mbak Liti. Silit. Mbak gak nih. Oh nembak Mbak. Mbak kok. Saya Mbak Tok. Jenengmu Mbak Liti. Mbak siapa? Mbak Mbak Liti. Mbak Liti. Saya Mbak Liti. Nah. Mbak Liti sindena panggung. Datang kemari menurut panggilan Pak Siati.